pinggir cabagus wis siap apa durung? Aja turu sore-sore wancine sowan-sowan ana Kadipaten Pono. Roko. Noh. Lontongé Ponorogo. Ijil saking sasana busana kang gambaraken Patih Bujangga Anom kasebut Patih Bujangga. Patih Bujangga Anom kasebut Patih Bujangga. Patih saking Kadipaten Ponorogo kang tumut anggiringi jadi Prabu Kelana Sewandaraja saking Kadipaten Ponorogo. Oh, Lono. Oh. No la la. Hey. No. Kalau suwun kanthi sanget sing ning isor panggung dhuwure yoga Mas. Sing ning isore panggung yoga kula suwun kanthi sanget mandhap kemawon. Kula suwun kanthi sanget sepeda malih sing ning isore yoga, sing ning isore genjot yoga kula suwun kanthi sanget mandhap kemawon Mas. Mbak. Matur suwun. Oh, no, oh, wah, lama, op. Cakapipun Sang Prabu Sang Patih Bujangga Anom kasebut Patih Bujangga Anom. Op. No. Oh. No. Oh. La la la. Op.
Patih Pujongo anom iki kasebut Patih Bujang Ganong ingkang sekti Madraguna. Bebasan ora tegas papak palune mandi ora tegas sisane gerito. Nono. Oh ah, oh. Op. La bala. Oh no. No no. Oh ha. No no. No no no. Oh. Oh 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 Boyo sing ngati-ngati to, Ger. Biasa bae. Op. Dodo. Oh. Oh. Up. No no. Oh. Bocah bagus Patih Pujongo anom ingkang bagus bebasan ora tegas papak parune pati Cinodro Kadya Raden Mas Bagus Permati. Oh. No no.
Om. Ait. Ya ganti jenengan no, ganti jenengan no. Lah, yo Allah. Ayah kira ayah kira. Op. Adalah Patih Joko Anom hari kala semantar kang umut anggiringin dening Prabu Klono Sewandara kang badhe nglamar kusemaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Sanggolangit. Anggiring dening para sewu pemati sewu kadipaten. Oke sewu kadhapatane papan pagranku sewu karwanten ana kokane Patih Prabu Joko Anom. Mbok rasa yayaan ngono nyapa. Oh. Aja kira aja iki. Yo. Awas. Gone nang dhuwur lho ya. Oh. Loh lah kalah. Sing arep linggo Pak Kolik. Nggih. Kula suwun kanthi sanget kagem dulur-dulur ingkang wonten ing ngajeng. Kula aturi pinarake mawon. Iki kersane sami-sami saged ningali anggenipun para kadang dulur saking keluarga Bung Satriya Putra Manggala gelar pagelagung. Ngono ya Mas Amit. Nggih, leres Mas Kolik. Alhamdulillah. Nyuwun sewu sing penonton ingkang kilen panggung. Niki sing wingking kan mboten ketawis, sing ajeng kasuwun pinarak mawon nggih, lungguh. Wong mboten purun, wong nggih mboten napa-napa. Lek wingking mboten ketawis wangsul mawon. Lho ya mbok aja ngono to ya. Ya sisi edan to. Padha-padha parkire kok ya. Siti Edang sing arep digan pinarak mawon. Maksudnya kolek iki sing barisan depan duduk. Sing barisan belakang juga duduk. Oh, jadi ngono luwih apik. Heeh. Pentas kesenian jaranan iki. Iki tak pedat sedeluk ya Mas. Lah sampean nyapur melok-melok linggo ki. Lek. Piye? Dadi kongkon linggo ya aku yo an. Lho sampean yo bojo si linggo sing didelokke sampean kok ya. Oh. Ya anu nggih. Pun sing penting saged menjaga kondusivitas ngoten mawon. Bener Mas Amit, iya bener. Dadi adewe nang kene iki sebagai pelaku seni namung menghibur. Lah, terus dan para penonton, para dulur-dulur penikmat seni ini harus juga bisa jaga kondusivitas. Iki juga ana
uga ana salah satu peringatan yo Mas. Iki tak suwun tak jamu tak gawe titik. Nggih, Mas Nggih. Kolik nyuwun sewu. Nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu penonton niki wonten pengumuman. Apa? Pengumuman yaitu Adik Wisnu, nggih. Adik Wisnu. Heeh, Wisnu, Adik Ti. Wisnu. Apa? Adik Wisnu, nggih. Ibuke namine siapa? Mbak Win. Mbak Win, nggih. Nyuwun sewu Enten nggih. apa? Ana Mbak apa? Win anu niki putrane wonten teng panggung niki nangis. Sing rumangsa tau gawe anak jenenge Wisnu. Ya teaturi nggih anake ning ngarep Oh, sing gawe. temboke iki wae. Sampun. Oh, nggih, langsung. Tur iki ana berita kehilangan Mas Amit. Pripun Mas Kolik? Iki tak cukup didelut. Iki lek mesti lek wakeh engko sing ilang. Ada berita kehilangan ini sebuah Sinten? tas Tas. atas nama Budi Waloyo, isine KTP, Budi dompet, Nggih. HP. Ye. Ini yang merasa menemukan sebuah dompet Ya. atas nama Mas Budi Waloyo. Isine HP, dompet dan barang berharga lainnya. Oh, Tolong dengan yang sangat merasa dikembalikan. kehilangan ya Mas Kolik ya. Oh ya. Yang menemukan Mas Cito. Nggih, bagi yang menemukan harap segera menghubungi di ini panggung panja atau nanti langsung dikasihkan oleh bapak-bapak keamanan atau polsek Lu pihak becek keamanan. yang ngono diparinke ning beres. polsek ngantru bae. Nanti akan ada imbalan yang setimpal dari Insya Allah adewe yo ndak janjeni yo kono yo ora matur kok mau. enggak ya to ngono ben dibalekne. Lah iya heeh ngono lho Mas. Nggih, heeh. Ya monggo Matur dibacoke. suwun. Niki wau teng daleme sinten? Niki mau teng liyanipun Bapak Ora Hadi. Ora ngerti kowe ketoke. Bapak Hadi. Hadi. Heeh. Pak Hadi, Pak Hadi. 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 Bapak Hadi Swoto. Hadi kuwi singkatan. Apa kuwi? Singkatane HDI. Roh tenan. Ciplaan. Oh, chip. Bocah kuwi. Pak. Kuwi sih jelek. Pak Anu, Hadi. Pak Hadi. Ngitanke putrane. Sopo kuwi jenenge? Sopo le? Bocah bagus ingkang paring asma Ahmad Sahab. Ahmad Sahab didongake. Ahmad Sahab. Ahmad Sahab. Didongakne Sahab. piye dongamu piye? Dongamu di Ditanan Ahmad. toh? Ahmad Lahab. Sahab. Oh, sahab. Sahab iki Iya, sahab. bahasa sahab iki merupakan bahasa luar negeri loh. Wah, luar negeri ning Oh. ngendi? Wih Malaysia loh, sahab iki. Walah, Sahab ki. Oh, Betul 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 betul. apa? Wih lek seje. Malah Ayah Susanti kuwi kok malah. Upin-ipin digoreng. Upin-ipin tekan kene. Iya, mesti dulure kene iki lunga ning Malaysia ngono lho. Oh, Sing nanggapi asli sing lunga Malaysia kuwi. Asli lunga Asli kuwi. Malaysia. Kuwi ora lunga Mas Cito. Piye? Apa? Ngudo apa karo apa makarya ngono lho. Gak lunga kuwi, lunga iku kok padha karo minggat makarya ana ning Oh, kono berarti ngono lho. makarya ning luar. Heeh. Kerja ning luar Oh. negeri. Nah, Ngono lho, ngono Ro. sing batut iki Negeri. bener ki ngono. Negeri. Luar negeri. Negeri. Ojo dipedhot to Mas Amit. Geri. Ora, aku kapan nang Gari Seloloten kok malah. Dah. Alah. Neger Malaysia. Malaysia. Didongakne. Didongakne. Acarane Adik. kitanan anu Oh, Mas Amit. adik. Yo Sapa didongak. yang lahap? Sahab. Sahab. Ade Muhammad. Eh? Mas Muhammad ngono bae, Ade Muhammad Muhammad. Muhammad lahap. Yo didongakne. 5 kilo swidak 5 wi lahap. Lahap lele. Ibuke napa? Lah iki Napa? asli sing Oh, salah sinten paring asma? Muhammad Sah. ngapo kowe iki melu Bablas, bablas. Muhammad Sah. Alhamdulillah kena Muhammad Sah. Iki lho. Abape kok pertalit. Piye bener sapa? ora. Muhammad Sah. Wah ngono to. Kowe iki Ora- kemeruh. Ya sepurane ora nek kopine kok Waduh, makane kene. aku rada buram. Kok lahap? Lah yo kene. Lah kadung kopine ora nek aku Lahap makan lele kuwi malah. Aku makan tolah golek kopi dek nek belas. Iya ya Mas. Ya Syah. krana ngopi macaku kurang ngopi ya ngene iki. Lero Oh, ya maaf, sepurane ya. maaf. Yo Dek. didongakne adewe iki nang Didongakne kene iki yo. dongamu piye? Yo muga-muga kan bocah sik cilik. Heeh. Cita-citane tercapai. Wah, amin. Amin. Amin ngono lho, wah padha menengahe to. Amin. Wes. Cara Lah awakmu. aku jen ya singkat ae sing penting didongakne masah iki padang dalane jembar kebure dipun ngapura dosane lan dipun Dongamu ki kliru. Dong- Lah terus piye? Ya dongane bocah sunat.
Piye kowe Setidaknya iki ya didongake. contone dongamu piye? Cara- Dongamu piye? Adik Syah iki Muhammad Syah iki cara jeta sunat ya didongakne. Piye dongane? Paling setidaknya minimal dongane iki ya muga-muga ndang garing. Oh iya bener. Ben nyapa terus ana ben garing. Liane donga sing bener kaya aku lho. Yo cita-citane muga-muga tercapai. Muga-muga bocah iki sehat. Jajal bayangno lek cita-citane tercapai terus manuke ra garing. Lah lho. Oh, ndane lek teleleweran ngene karo kerjaan. Bayangno kowe. Oh, lek ra garing piye? Bayangno kowe iki aja mendo. Kowe tengok piye? Lek garing. Lek ra garing piye? Gawane nek aku di hair dryer. Nging. Wah ya enek bener ya. Lek ra garing yo Lek ndak ra tercapai. garing kerjane piye terus? Loh, kuwi enek jangka waktune lho, anu. Lah iya kan dong, iya bener Mas Hamid iki mang bendang garing. Kok lek wis garing, mari ngono dijajal. Jajal. Jajal piye? Ngawur. Apa lho? Jajal piye maksudmu? Maksudnya Enek kuwi enek. Kuwi aja ngono kuwi. Adewe selain ditonton yo ngeweki tuntunan barang lho iki. Maksudnya iki ngene lho, dijajal iki dijajal dienggo aktivitas. Dadi iki cara adik Syah iki sing biasane kulino bal-balan. Ngono kuwi lek wis ane yo dijajal dingge bal-balan. Kulino sepeda. Kowe iki ngene iki lho lek pikiranmu kotor iki. Pikiranmu mesti tekan ngendi-ngendi ngene iki kulino bayangne kae wong loro wedok-wedok iku iki. Ora le. Ora piye wong kan mangga pokoke aku Yohan. Pokoke aku Yohan. Wes. Sopo sing muni ngono? Peno anggere tak delok storine Yohan gawe daster abang sing kene singletan kuwi. Pokoke aku Yohan. Oh, klo, tersangkane. Lah kowe kok roh? Heh, Kowe kok roh? nyapa? Lho iki kok roh? Kowe aja macam-macam kuwi bojone wong lho ya. Oh, ora. Iki lho, Rek. Kowe iki kayamu piro arepe ngenangan karo Juwan? Ora lek. Kowe Iki aja lho, sik to. Kowe iki aja berpikir negatif to. Kan IG Instagram iki ya aku ndelok ya enek Belanda muncul ya ndak kleru to nyawang. Wi berarti ya piye ya? tapi yo ora oleh ngono, to. Oleh kok sawang ning aja kok Klarifikasine nggone wonge bayangke. dhewe. Eman lho ora didelok. Lah. Aduh, ora oleh. Maksudnya sing apik ngono lho. Lah yo. Lah muncul ujug-ujug lek pomo dadi aku no kowe piye? Nyapa? Kowe pilih pomo nek Belanda foto. Heeh. Contohnya fotone Dek Yowan. Heeh. Terus gawe sing koyo ngono mau. Heeh. Kowe piye? Mau delok apa ora? Ora. Tenan? Wong aku cah kenceng kok lho. Sing paling penak Mas Hamid. Piye, Sing Lek? paling penak Mas Juwan ke, Mbak Yu Juwan ke. Heeh. Karo Amel ke tekno. Oh, Jajal iya, coba. siap. Oke, monggo. Tekno bae. Mbak Yohan, ayo. Kuwi gajah sing kok gobok iki. Iki Pak gak iso madakne ta? kowe iso madane wong karo genset ora iki? Lah malah genset iki. Padha ngene-ngene lek. Beh, opone? Ora maksudnya kolek iki Dek Yowan artine bobote ngono lho. Dadi sing genah. mepeke iki sisete padha. Ya coba tekno. Ono, Jak ning ngarepe Skori. jajal. Kok malah bodong sih kok rene. Dua-duanya. Wes. Kowe kok kudu tanggung jawab lho. Memang pak njaluk Yohan ngono memang. Yo ndek kene kan yo tamune bintang tamu Mbak Yowan kalih Mbak Amel. Amel. Oh, aku roh kenal plek. Sapa? Dek Yowan kalih Dek Amel. Walah. Takon ono Sing jenenge. dek iki dige story cacah kuwi to. Halo, jangan lupa ya besok nonton SPM. Ya. Walah iki to wonge. Seta. Siang krek iki. Sing geret sunari sing ngosek kowe to, Met. Iki sing ning storyne cacah dek iki to. Yo iki. Kuwi tabuhan. Weh, ampun. Kula suwun kanthi sangat sing ning ngisore genjot, kula suwun kanthi sangat medal mawon Mas. Sing ning ngisore genjot, kula suwun kanthi sangat medal kemawon. Niki matur sembah nuwun.
Tapi aman. Wis dibacotke ayo nyapa delok tontonane dune kene iki. Nah, Ayo dibacotke Mas. Kula suwun kanthi sanget sing ning ngisore genjot yoga niki medal kemawon. Metu Mas. Mbak Yo. Iki mang urung apa-apa, urung atraksi. Iki sik urung apa-apa lho, iki mang sik urung apa-apa. Mriki Mbak, ngajeng mriki. Lah agak maju dikit. Kowe kuwi to, kowe kuwi. Sembarang aku barang-barang Aku tak nyamar iki. ini. Kowe barang-barang kolu. Loh, Barang-barang tak jare. lek aku gelem-gelem ae tapi yo konone Sembarang iki dhek oke, tapi liyane iki ora gelem. Bah. Ndak kolune lho to. Bah. ditakoni, Ya, kowe ora ditakoni. kenal to. Aku wis kabeh wong iki yo alhamdulillah. Ya, takonono, kowe jajal, takonono. Apa? Iki, Mbake. Piye? Ya takonono jenenge sapa? Wes aku Omahe. kenal mau. Kan Wah, gak krungu kowe to? kenal. Sapa? Mbak Amel. Kowe sok amel lelelelelele. Takono to lek ra Paring asma sinten, Mbak? Sik kadeprono, ben ro kabeh. Paring asma sinten, Mbak? Hei. Kowe takok sapa? Oh iya iki. Lali ya. Paring asma sinten, Mbak? Yuan. Mosok ndak krungu aku omong. Sinten? Yuan. Wah, iki ngedeni yo. Mikir samine lek nglolohi sami ngene. Oh. Ditone. Ora. Ditone. Mosok iki ndak roh wong loro iki wong loro iki wong der, Met. Kowe iso ndak kenal. Kowe mosok ora kenal karo Mbak Yohan karo Mbak Amel iki mosok ora Lah yo kenal. iki artis kondang Jawa Kowe iki Timur. piye tori? Lah, iya. Mosok ora kenal. Lah, Lah alah. mosok kowe ora kenal karo beliau berdua ki ora kenal. Lah yo. Asli Fik ora tau sapa maksi kowe. Aku lek kambek orang berdua iki yo plek, Met. Wis plek, Oh, wis kenal. Yo wis kenal, wis kulino. Aku yo kenal. Ayo kuwi kok mbok kon nyanyi apa kon mbok apa? Yo, nyanyi Durasine lho, lho, Guys. Nyanyi no, Lah nyanyi no. yo pokok Nyanyi, nyanyi yo mosok nang nyanyi kene lho. yo, gawe Aja pakai luluan. udure larang wi wong loro wi. Weh. Ditakoni dale penonton sire nyapo. Lah, kok iso kok sire nyapo piye Kamu to? diam saja Mas Kolik. Oke. Ya, kamu fokus di situ. Nanti kamu tak tekek lho omongnya. Tekek piye genjot arep pamblek nek tekek. Iki kok tokne ambruk dhewe kok. Iki deg-deg Aku terus. nek kene ngerteni awakmu lho, Lek. Kabeh Eh, tak ngerteni. Iki sing ngendang iki ketok aman karo tukang keyboard. Heeh. Iki mulai sing ngendang sak rono iki deg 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 ngono lho iki. Lah Drodok. apa? Maksudnya Iya ya. Tenang, tenang Mbek, gembek tenang. Oh, iya. Pokok KTP karo BPJS disiapne. Nah, dulu ngopo lek Kolik tok. Kok sok elek to lambemu iki. Ayo Mbak Ye, Yohan nyanyi. Yo saurung nyanyi adewe urung atraksi blas lho, Mit. Urung atraksi, urung iki Mbak Yohan selain nyanyi ya juga bisa nari lho. Apakmu pengen Lho, lho. atraksi ya? Sidik. Loh, takokno, Dek Yohan. Sampeyan selain nyanyi juga bisa nari, Bisa. yo ngaji, Bisa. mencuri. Tidak bisa. Ya. Bisa mencuri hatimu. Arep kok ki tumbal iki yo. Aduh, mentalon nekek. Dek Amel, loh kok iki? Oh, iki. Kilo. Dek Amel, kamu selain menyanyi juga bisa menari? Bisa. Bisa anu apa Mang bar menari apa? Nari, ngaji, Mengaji? Bisa. Bareng apa? mencuri. Mencuri? Tidak bisa. Enggak bisa. Oh iya tenan, sampean ndak bakat malingnya tuh. Mencuri. Ayo, Mbak Yohan kalau Mbak Amel. Oh, Kon nyanyi. nyanyi. Iya no. Tenanan. Iya no, nyanyi tenan. Ndak sir nari apa piye to, Met? Yo nari, mari ngono nyanyi. Ngono. Oh, ya. Yo, atraksi dhisik yo. Yo. Kaya biasane ganongan iki pakeme iki yo enek edrek, enek jatilane lho, Met. Paham ora? Lah yo. Yo. Yo Mas, dilanjut.
Bayo. Aku gentenan kancane. Kowe nyapo? Kowe nyapo? Latrek sisik. Kering. Krek. Dirungokne tenanan. Kene genti aku. Yo, ayo Mas, lanjut. Nyapa. Aduh, yo Allah. Anget. Enak sing suwi ae, sing suwi sik. Wes cukup. Son, wes cukup, wes. Wes kalih, genti aku nyapo. Aku no. Lah yo wes iki wes durasi iki wes bar. Wes to iki. Yo. Hah? Loh. Wayahku sing iki sing ngene mang lho. Wes dinteni kok kowe. Kowe arep nyapo, kowe iso. Wayahku edrek. Ya wis dinteni wong kae. Lah aku ora ngene. Kowe pengen tenan. Anu, oh bojoku melu ndak sido anu. Lagi enak, padahal arep tak wadulne lho. Heeh, anu lho, kripik gedang, kripik tela. Oh iya, Mas betul. titik edang penting rata. betul, Ya Mas. dadi ki awake dhewe nek kene dibatasi karo durasi. Nah. Izin pementasan sampai jam 11 malam. Oke. Jadi iso ra iso dhewe kudu andum wektu. Betul. Nonton sakmene kan ki sing dinteni rena-rena. Enek sing perang celenge, enek sing ganungane, enek sing kewan alase lan enek sing barongane. Wah, Dadi yo enek sing penyanyine. Bar kuwi Aku kabeh iki sing dinteni yo mek iki. Bendahara. Mas menot to. Heeh, ya wis. Sebut to not ning Ngene kene, ya, Pak. Mbak Yo. ya. Sesuk lain waktu ada disambung neh. Sajake nang kene ra kenek, tenang. Sherlock kose sampean. Lho, ngawur. Ora masih tak teri panganan apa masku kan dodol panganan. Oh iya. Iki memang tapi dari belakang ini nyuwun lagu satu lagu aja cukup. Satu lagu. Oh. Barono engko terus metu kewan alas. Nah, Oh iya, ya siap, iya, oke. iya, iya.
Dasar Prataca Pate Singa Kumbang Tekang abdi kala tidak bisa Prabu Kelana Sewardana sak perbani kewan alas kang sarto kalah tidak akan dinikmati Singa Kumbang utusanipun Prabu Singa Bareng kula ingkang sowan Gusti Prabu Swatara ingkang sowan Gusti Prabu katuraken pinarak girsinipun katuraken pinarak sinipun Pati Singa Kumbang ora bakal lila ora bakal kaya yen Prabu Kelana Sewardana katapaken diripati diajak ayo medalo girja ayo medalo ele Toilet dalah Koclek iblis keparat laknat No Beno Sirsan Beno baleno tak jaluk tak kamu gerca bagus gerca bagus Sirsan Beno baleno tak jaluk tak kamu Bondo dunyane diwat-wati dhewe.
Oh. Thank you.